adol panemu kleru. Ing sawijining wektu ing negara Sentosapura ana raja asma Prabu Wicaksana. Prabu Wicaksana iki kejaba pancen wicaksana uga adil, jujur, ngayomi marang kawula lan negarane. Kejaba iku uga tansah budidaya supaya kawulane padha bisa urip kanthi raharja. Bisa nyandang lan mangan kanthi cukup. Mula negara Sentosapura ora tinemu wong pepariman. Ora tinemu wong colong jupuk, apa maneh bangsane begal, kecu, rampok, apa dene wong gawe rerusuh. Babar pisan ora ana. Kabeh padha sayuk rukun. Kabeh ngajeni marang ratune jalaran ratu gustine pancen kena ditulada temenan. Wong sing arep tumindak aneh-aneh ana ing negara Sentosapura bakal isin dhewe. Awit yen nganti konangan pancen bakal kapidana kanthi murwat. Saliyane kuwi, Prabu Wicaksana uga titis lan tatas ngrampungi ruwet rentenge perkara negara. Yen ana perkara sing kudu ditimbang bener lan lupute, Prabu Wicaksana uga bisa ngrampungi kanthi becik lan resik. Putusane perkara bisa ditampa dening sing padha nduweni perkara. Ora ana bab-bab sing didelikake. Ora ana bab-bab sing njungkir balikake. Kabeh dirampungi kanthi jujur, tulus, lan ora nggege pamrih. Mula sakehing perkara ing negara Sentosapura bisa dirampungi kabeh kanthi becik. Nuju sawijining dina ana wong aran Jaka Lugu lan Jaka Limpat. Kekarone biyen-biyene mujudake kanca kentha. Senajan ta kekarone asale saka desa sing beda. Paribasane saben ana Jaka Limpat, ing kono mesti ana Jaka Lugu. Mbok menawa anggone kekancan bisa diarani renggang gula kumepyur pulut. Mula kekarone malah banjur kaya sedulur tunggal bapa lan biyung. Emane ing sawijining dina kekarone padha padudon. Anggone padudon malah nganti keladuk-laduk. Saengga kekarone banjur padha meneng-menengan utawa jothakan. Mesthi wae perkara iki ndadekake gumune wong tuane Jaka Limpat utawa wong tuane Jaka Lugu dhewe. Semono uga kanca-kancane kekarone uga melu gumun. Gini wong sing maune padha runtung-runtung kok bisa padha jothakan memungsuhan. Gek sing dadi jalaran apa? Ngono pitakone wong-wong tepung karo Jaka Limpat lan Jaka Lugu. Bareng ditelusur, jebul perkara sing dadi underan padune Jaka Limpat lan Jaka Lugu mau mung perkara itung-itungan. Miturut Jaka Limpat, lintang-lintang ing angkasa kuwi gunggunge ana 101. Dene yen manut panemune Jaka Lugu, lintang-lintang ing langit utawa jagat raya iki gunggunge ana 300. Kekarone nggegeki penemune dhewe-dhewe, saengga banjur padha padudon. Ora ana sing gelem ngalah lan banjur padha jothakan.
Merga perkara kuwi kekarone banjur padha diadepake marang Prabu Wicaksana déning wong tuwane saperlu njaluk pengadilan kanggo mutusake sapa sing bener, sapa sing salah. Kekarone wis padha janji lan saguh nampa putusaning adil saka Prabu Wicaksana. Klebu nampa paukumane yen pancen penemune luput. Mengko yen sing luput kowe kudu gelem nampa paukumane. Kandhane Jaka Limpat marang Jaka Lugu. Aja kuwatir, aku mesti bener. Upama panemuku kleru, ora-orane yen aku ora gelem nampa paukumane. Semono uga yen penemumu sing luput, kowe uga kudu gelem nyangga paukumane. Ora-orane yen Jaka Limpat ora tanggung jawab. Sawise marak sowan ana ngarsane Prabu Wicaksana, Jaka Limpat lan Jaka Lugu banjur padha ngaturake perkarane. Prabu Wicaksana sing nampa ature bocah sakloron kuwi katon kendel. Dadi kaya ngono kuwi sing dadi underaning perkaramu. Inggih Gusti Prabu. Inggih mekaten Gusti Prabu. Banjur aku tak takon. Dasare anggonmu ngitung lintang ing langit apa? Lan kepriye Jaka Limpat? Rikala semanten kula ngundha layangan wonten ing sapinggiring bulak ngantos ngancik badhe surutipun surya. Layangan kula ukel benangipun lan kula adepaken. Kula nyemurubi kerlap-kelipipun lintang ing angkasa. Sakala kula tileman klumahan wonten ing sapinggiring bulak wau. Lajeng kula wiwit ngetang gunggungipun lintang. Kowe kukuh menawa gunggunge lintang ing langit ana 101. Inggih Gusti Prabu. Yen kowe kepriye Jaka Lugu? Rikala semanten kula ugi nembe ngundha layangan kaliyan Jaka Limpat. Nalika Jaka Limpat wiwit tileman klumahan lan ngetang lintang, kula ugi tumut ngetang Gusti Prabu. Kowe ya nggegeki benermu dhewe. Inggih, awit kula rumaos leres Gusti Prabu. Prajurit, dumadakan Prabu Wicaksana ngawe prajurit. Prajurit cacah 4 banjur maju bareng lan munjukake atur sembahe. Jaka Limpat lan Jaka Lugu nratap atine. Semono uga wong tuwane kekarone. Dawuh dalem Gusti Prabu. Rangketen bocah loro iki banjur lebokna pakunjaran. Jaka Limpat apa dene Jaka Lugu plenggungan. Nalika dirangket, Jaka Lugu matur karo Prabu Wicaksana. Lepat kula menapa Gusti Prabu? Inggih, lepat kula panggenan pundi Gusti? Jaka Limpat melu pitakon. Kowe kabeh kepengin ngerti ana ngendi dununging luputmu? Mila mekaten awit kula rumaos boten lepat Gusti, ature Jaka Limpat. Mangertiya ya bocah sakloron, menawa apa sing kok aturake kuwi kabeh sak temene ora ana sing bener. Dadi kowe kabeh luput. Sapa sing bisa ngerteni gunggunge lintang ing angkasa? Ora ana. Yen kowe padha matur marang aku gunggunge ana 100 apa 300, kuwi mung manut etunganmu dhewe-dhewe. Ora ana paugerane.
Ora ana siji waé manungsa sing bisa ngitung kanthi pener pira gunggunge lintang ing langit. Upama ana sing ngaku bisa, kuwi jeneng goroh. Nanging pitangan kula wonten 300, Gusti. Kuwi mung manut pandelengmu. Kamangka pandelenge Jaka Limpat beda. Semono uga pandelenge wong-wong liyane uga beda. Kowe kena nggegeki benere petunganmu dhewe. Nanging kuwi kaenggo dhewe. Yen nganti wong liya kapeksa melu nganggo petunganmu, kamangka wong liya mau duwe petungan dhewe, kowe luput. Mula yen kowe nganti padha padudon lan memungsuhan merga beda petungan, kamangka sing kaitung kuwi wilangan sak temene ora nate dingerteni. Kowe sakloron luput. Luputmu liyane ya kuwi anggonmu padha mbuwang tenaga, mbuwang wektu mung merga padha nesune. Padha anggone sengit siji lan sijine. Kamangka rasa kaya ngono mau tanpa guna, ora maedhahi apa-apa. Ngrugekake diri pribadimu, wong liya lan negaramu. Luputmu ing kene iki kena sinebut tikel matikel. Nalika Jaka Limpat lan Jaka Lugu padha ana njeron pakunjaran, kekarone bali rukunan maneh. Kekarone rumangsa getun marang cubluke panemune dhewe-dhewe. Pranyata uteke awake dhewe iki landhep dengkul. Lah iya, isih durung gaduk kuping wae wis kemlinti. Ya ngene iki akibate. Awake dhewe mbiyen wis janji sapa wae sing salah gelem nampa hukuman utawa akibate. Ora ngerti ya, jebul awake dhewe salah kabeh lan malah dikunjara kabeh. Iki merga cupluke awake dhewe. Cupluk nanging rumangsa pinter lan bener sarta pener dhewe. Ora mung kuwi, panemune dhewe sing durung karuan benere kuwi dadak dicongol-congolake, dilolohake karo wong liya. Iki sing ora pener. Saiki awake dhewe kudu kepriye, Gu? Lah priye maneh, Pat? Kahanan wis kadung kaya ngene. Bisane ya mung nampa lan wiwit ndandani uripe dhewe.